ada Duda Rabat buat Anda semua. Akan go Papa Herman. Kanggo Desi Kajol singa nan Taiwan. Kanggo Desi Kajol singa nan Taiwan. Nok Winda sing paling ayu deh. Masih kanggo Nok Desi. Nok Desi Kajol sing deh Taiwan. Nok Desi Kajol kanggo Bapak Jarot. Masih kanggo Nok Desi Kajol sing deh Taiwan sayang. Nok Desi. Kanggo sing deh Rama Production. Cukup sepisan go pengalaman sun duwe demen nang duda araban kagak nok nok Desi Kajol sing Taiwan nok Desi sayang nok Desi Kajol kanggo nok Desi janji ni temen nang karo bohongan nok Desi tersayang nok Desi sayang kagak nok Desi Kajol sing Taiwan. Bareng kanggo Papa Aipa, mamanya Aipa yang punya hajat, mamanya Aipa yang punya hajat, mama Aipa, mamanya Aipa sayang, mama Aipa bareng kanggo Nok Desi yang punya Taiwan, Nok Desi, Nok Desi sayang ya. Yeah. Bareng kanggo Papa Herman si keluarga. Hajat Bapak Herman keluarga. Mari kanggo Nok Desi Kajol, Bapak Wakil Dori. Mari kanggo Bapak Willy. Bapak Willy Mama Kuano Sampurna Jaya. Kanggo Bapak Willy sayang. Mama Kuano. Mama Kuano Sampurna Jaya. Mama Ku. Kanggo Mama Kuano Sampurna Jaya. Mama Ku. Mama Ku. Cilanak lor. Kanggo Mama Ku. Jaya sing di kawasan Cilandak Lor bareng Bapak Willy Bapak Wakil Dori Nok Desi Kajol ngomongnya temenan arep kawinan tapi nyata mau bohongan kagak mama kuano sambung aja ya kebetulan kanggo sing di Rama Production.